Oke, dulurku kabeh. Iki arep cek sound iki persiapan lebaran, takbiran. Iki CA 10. Kelas D iki lho jarine. Terus iki bel. Bel rakitan. Terus aksesoris e ya, aksesoris e. Nganggo Pro. Refrobration. Apa Pak Man? Refrobration nih, biar ya. Refrobration, pro refrobration. DBX, kok DBX? Crossover American Standard. Iki lulur wacanan jajal, bingung orang. Pro refrobration. Pro Reverberation, gini apa ini? Super Digital Mac Executor, waduh Mac Executor ngeri jari Pak Man minggir gain karo volume siki iki mixernya nganggu rakitan TV. Oh iya. Jajal waliin mas. Mixernya waliin. Diwalik. Rumplak deh. Ben rumplak. Pengen ngertiin jerone lu. Anu. Kerane tutup sendok jadi main rumplak. Dulur-dulurku, subscriberku pengen delok jerone yo. Ding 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 ding. Iya kaya ngono kuwi. Ali. Jos, rakitan TV. Osek. Ose, ose. Bentuk penasaran. Pino audio. Iki tetep rakitan di Wipol. Ya jebul kok diwarke no jebul telu. Iki nganggo Roland ta iki? Roland ya. Mbok iki. Sae, produk sae. Oh, produk sae. Sae berarti apik. Apik berarti. Topnya audio. Lah jenengane wis sae. Iya wis, diwalik. Top mar kotak. Diwalik, diunekke. J J J nom share iki iki lek aku Jakarta apa anu iki Surabaya Surabaya Bogor oh Bogor ya nek iki aku reti lek aku nek iki kok iki kok cahya nada iki boke lek aku ndak aku iki lho ning power ning rakit dhewe ceritane kelas D. Nek nggone inyong urung tau ngrakit kelas D. Rawani. Rawani vol gede. Kelas D kan volnya gede. Aku kelas AB wae lah. Kelas A wae, kelas A. 140. Piye Pak Man? Kok bengi kira-kira ya arep anu teko esuk? Oh, pasti Bapak iki. Oh. Mantap wis Bapak lur. Iya, cok iki kopi red. Iki jam piro iki? Jam 12 muncul kok kopi. Wis pokoke iki siap-siap nggo bengi awake dhewe wis anu iki, siap tebir, takbiratul ikram iki. Tebir tok, Ding. Wes sone wis disiapke. Iki sone cahaya nada rawani metu iki. Ya mumpru bek juragane anu, juragane masuk angin. Bek iki wis bretek ayo kita bareng. Gua pecing ngerti nang kono ngerti. Wah, upload yang ini angin. Enggak kesi ngomong. Pecing ora wani metu ngetokke sone iki. Ya jare wingi setok ditokke. Bretek cok. Oke, ayo langsung di tekok iki. Anu nih, owner iki lur. Owner iki jenenge ini Miftahul Huda, Mas Miftahul Huda. Piye Mas? Kabare Mas? Arek bodo persiapan iki ya. Nggo malam takbiran. Oh, malam takbiran. Iki nang ndi musola ya? Musola. Oke. Iki arep review power nganggo apa iki, Pak? Mas. Yang bawah apes. Oh, apa ya? B500 standar. Oh, B500 standar. Terus sing dhuwur CA10 pas D
kelas kelas D 100. Finale petang set wi ya. Apa sing rong set? Sak set. Oh, sing sak set. Oh, trapone pirang ampere? Trapo 10 ampere. 10 ampere. Terus sing dhuwur 65 volt. Sing dhuwur pira sing dhuwur? Iya, sing dhuwur. Oh, sing isor? Sing isor 10 ampere juga. 10 ampere juga ya. 52 volt. Apes. Apek. Nah, sing dhuwur kelas D 100. Terus mixernya nganggu rakitan ya? Rakitan. Roland ya, Roland. Ya, rakitan biasa, rapat uangnya. Crossover-nya nganggu? American Standard. American Standard. Terus equalizer-nya DBX. Sing dhuwur kuwi apa kuwi? Reverb ya? Ya. Efek. Efek. Mantul. Mantul wis ngono kuwi tok. Langsung speaker-e kae. Speaker-e 15 in kali 4 karo 6 in yo kae. Iya. Oke, langsung dinyalake. Bersama Citra Nada, mantap.